Iki rumah saku takon gendong putri wis gedhi niken. Ya. Wis ngono nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 iki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe abah iki wis kondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Gak sida. 2010 ki Nesu lho Bang, nesu lho ndang tuwek ki kok. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono. Ya. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah, bebas. Niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Albatralena, Alaina, terus keri dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba, ayo. Abahamu, los ngoten. Singkile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin, Gus Audin. Alaina, Alaina. Saya. Fajar Berlian. Luar biasa. nah, iki jenenge awake dhewe menyatu. Semangat. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Albatrul Laina semangat. Tambah. Oh, kurang satu. Apa? Pajak apa? Pesona santri. Pesona santri. Nah, Jang. Oh iya. Oke. Di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene to iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng mungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Dok? Ropang. Ropang? Ropan? Nggih. Abah ropang nggih, Bah? Eh? Kok abah Ropang, ropan? Bah. Rodo panguripan, Kok Bah. abah ropan gitu? Ropang. Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa abahe, Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit Abah biasane kalau pas los, abahe los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Bah? Bokong semok. Oh, kabeh demen. Kabeh demen. Niken ki ya ngono. Sampean ki, semok kuwi. sampean ki pertanyaan kok abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampean, sing didelok mek aku tok ning YouTube itu tadi. Rupamu Ora mungkin masa yo rupanya jam dinding no dadak. Aki. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blas, mesti ora energik. Gini. Iki tak sampaikan los, ora usah Jadi- mikir ning kene iki pondok. Sampean ndak masalah nembang bokong sipok. Niken iki wis mengeluskan diri ya. Aja mau ubub-ubub pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampean nyanyi sembarang bebas, Nduk. Bokong semok tidak masalah, mergo kuwi karunyane Allah. Nggih. Awake dhewe duwe salanduring badan, duwe bokong semok, mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Ora masalah. Seniki arep nyanyi bokong Loh, semok, bokong jembling, bokong tepas ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Nah, Asline Mas Mula pembelaan to. Sing apik iki Bokong semok anugrah saka Gusti Lho, iya Allah. lho. Kuwi lak bojone bokonge lak trepes to. Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. oh hipen. Ya. Ben, lah mulang kok alih. Apa lah kok jeneng? gaene kualik malah koyo beruk. Saku. Berarti bokongnya malah ning kene ya. Iya. Liyane bokong semok, Nduk. Liyane bokong semok. Napa? Iya, ropang aja, Pak. Ropang. Sigar Ropang ya. lek gak sikep. Sigar. Nah, kuwi sikep apa ropang pilihan. Ropang. Ropang. Oke, wis koplak mesti ropang. Ele. Ropang Om, ropang. Caca campur sari ya, seragame sesuk digode dhewe. Aku ora tau petuk koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono. Yo, ropang. Iki. Sampun boten enten tenagane. Yo alah. Tambah ngimbangi liyane. Sakno. Sing ketok penak uripe. Sakno. Kadang kepitak larang nampak dadi tangisan rada panguripan bakal muter nanging mbok kapan sopo to sing pengen koyo ngene kelahiran sepi pondok
sampun? Nah, manut iki berarti bimbang. Obahe ta sik bimbang. Jamaah, jamaah. Sampun apa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu lagi lagu ya. Sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah. Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. Sampun. Kuwi sapa muni sampun gaming ku. Rendra gitu. Rendra iki sampean. Sensi dong karo aku. Napa tembange apa? Waduh. Pisangkas nduk. Satu lagi. Ya? Satu lagi lagu lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagi lagu lagi. Iya, sigar. Sigar. Ayo, Sigar nggih. ropang sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa Ya, sigar. diaturke. Anu Mas Bluduk, Dalam Mas. jajal ora ketang 3 detik siarno, lagune sigar. Nggih. Kula niku ra iso Yo efisien waktu. Nggih. 3 detik. Niken. Aku Masa gak. MC 3 detik ya enak ya. Nggih. Ah. Sigar ya, Dek ya. Iya. Ya, Dek. Ora apa-apa, kowe semu kok. Yo sigar diaturke buat Al Badru Alaina. Ngantru Tulungagung. Al-Badru Alaina. Abakmu. Gus Audin. Pacar berlian. Pesona santri. Jok lutuk. Eleh. Ora nek sing muni. Wah, aku nih elek kae opo. Malah yogamu malah jok lutuk brongos. Yo malah ngono. Nek abahmu lak jos. Yo sigar. Evan. Sigar oleh. Ning aku ya tetap sigar. Ya. Aku lek sama Lamo tak jumpo. Lamo tak jumpo. Sinten sing sambat. Niki kuat. Neng pas ninggal lunga. Waktune boten tepat. Lagi bunga-bungai ngawangi sumu. Wis dikon lae kali sigaran ati. Aku ya tetap sigar. Kembali oh sayang, Kok melotong Oleh oh sayang. aku sing berjuang. Nipo nangi tak penting ben ra kurang. Dengan gampangnya sampean ninggal sayang. Tanpa mikir kabeh sing wis berjalan. Yo to yo.
pinarak sik, Nduk, niken. Wah, jan rumah saku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke niken iki. Nah. Nggih, Bah. Kok nderek wong nyawer ya. Lha kok nderek wong nyawer blas iki piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Bah. Ayo ngaji nggih. Niku pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Al-Badrul Alaina. Jadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Bah? Pripun? Kok ora ana wong nyawer. Lah nggih, klitik iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Oh nyawer. Lah lara kabeh malahan ya. Lah ini Kagareng. kecawel sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah saku. Wis nanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku ali niki nderek almarhum Maseno. Heeh. Iki niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Oke. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Yo. Tembange anu nggih, Pak. Ayo ngaji niku nggih, Pak. Loh, Ya. niki ajeng di Tak sawer sik Kagareng. Sini, Nduk. Loh, ambek iki langsung. Niken disawer. 2000. Alhamdulillah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimondo kena tuku krim. Niken iki cah beneh kok rumahnya kok lek pelawak ra diwe. Sinten mleh, Pak? Mega. Skincare. Mega ndi? Putri. Put. Nama cita put suwi. Sak dilebokne neh lho iku lah. Abah iki mumpung ilinge pas iki wis ra eling neh. Loh. Wis ngono. Nah, terima kasih. Ya, makasih. Ya. Sanggo tuku helm wis. Duk. Helm kuping tak pilok. Duk. Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja dek. Abah lek karo aku. Kluthuk wis arep nyawer kok anakne. Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Pak. Oke, ayo ngaji engko repe gaenen ping 3, Cah. Ping 3 repe. Double rap sing keri dhewe tok e. Awas. Jiro lu ya. Ayo Putri. Lita, Intan. Caca. Yuk ngaji tuh. Murid ben ayem. Harus. Awas.
Pesona santri Selalu di hati. Allahumma Muhammad. Mereka wong bagus, tak nutuk